pitane piro to Mas kabeh Mas? Oh 8. Wah gede-gede iki. Bagus. Pancingnya diangkat dhisik. Tunggu abah-abah. Sing kulon ya monggo. Sik, ditoto dhisik sampai kulon. Montore nyumpel kaya jempolan ning kono kabeh. Kulon. Ora manut panitia ngono kuwi lho. Sik ditahan di situ. Kayak tunggunan kayak. Tanggulan aku. Wah. Iwak to iki. Den hari Den. Golek uang. Aku nek kene lah. Nunggu tak. Bisa nek lo bakal Yang kopi. kopi kos. Ayo yang kopi. Kopi sih. Yang kopi. Bang kopi kalian enggak? Olah. Lho kasih nih. Ada wajan olah. Apa-apa bayakan. Oleh pitune rasa iki. Sing enek pitane ndi lho? Sepeda anu merah putih. Lu. Kok nyemplung man. Ora kuat. Sandalmu. Enek kok kae lho, lor lho. Lor itan silange lho. Apa iso kuwi? Sore. Coba. Blok. Bapake buahan kok nak tukune kok. Ngenteni balik jebur ning kali. Bareng. Ayo Mas. Sing ning jero kali banyak to iki. Yo! Wes segera ya. Shopping ya kan teko tengah. Tenang. Enggak dinikmati mancing dengan perasaan, dengan pikiran yang fresh, besok kembali kerja, anak cucu. Nambel napa umpane, Pak? Mari anu, Proto, foto aku ayam. Ingkang sampun sudah bapak itu jalan apa ini? keluarga serta Pita. Oke, pagi malang megang toh. Nah tapi iki lho Pagi malang megang ya, Le. Macet lho.
Gus Adik, monggo, damel agenda. Ini sudah didapatkan Turangga 1. Sampun kena masih saking ngantru. Gendosari ya. Gendosari, gitu. Ini oleh apa man? Putih. Siap. Monggo, sik, keri iki. Sik. Niki Gus, monggo. Cecep niki Gus. Nah, nggih. Fatihah monggo. Tak kok ndonga to alhamdulillah. Liyane ra manut ki apa? Iki sepeda sapa to? Mas, sepeda motor sinten iki, Mas? Lebono kono. Niki putih, Pak. Tunggale putih. Putih tunggu. Putih. Ini apa mancing? Uang 50.000. Niki sanes panitia, Gus. Sanes. Iki wong mriko. Wes, dilepas. Mas. Sama lepas, Mas. Sepeda dono, Mas. Gorene. Cepat ya. Nggih, cepat. Gorene diserahne. Gus Adik. Suwi men ngothake ngono kae. Tampil dhisik iki. Lah iya. Maksudnya tampil piye? Kalau sampe nek wong ayu liwat, Bang. Ngisi osek. Nek wong ayu ku lho, Mbak Kumbojos. Mencap. Iya. Nah, niki Mas. Lelene ben sing penting pedae lho, Mas. Mereke opo iki? Kumbes. Kumbes sama saya. Lah, iki Mas. Jenengan serane, Gus. Nah, niki. Iki pancinge carrier. Nah. Wes ngene. Lek, Dang, mlebu TV. Lah, sip. Ngantru. Pun. Joke-oke darahe matur suwun. Nggih, piye lek nyekel? Kono. Dibantu Mas Dek. Mancingnya komplain. Bedanya dek kono Mas Dek. Dek parkiran Mas Dek. Wis, keben nyaman ya. Kuncine dikunci iki diparingne Mas e. Kuwi wae Mas, kuwi pakane. Kuwi pakane apa Mas? Jangkrik malah misuwi ditekane. Dan sini arek wong ngene kabeh. Ditekane apa pakane jangkrik ngono iki. Kon mboten napa-napa. Iki Mas e. Lah iki tasibe piye iki? Mas e. Pita putih. Uang 50 ribuan. Monggo. Sik. Fotografernya siapa? Ki sepeda motor kok ora dicegat ki nyapa to wong etan ki. Ngene iki lho. Weh. Kene Mas. Urut kene Mas. Kene Mas. Tampil dhisik Gus Adik kula. Sasis. Gus, dengan sekseni niki. Rugi aku nyauri, Bang. Ayo. Ketua panitia. Yo tukang ngono. Serahno sing oleh pita iki lho, Mas. Masalahnya ketan. Madepe. Sik bagi tating. Saya aja kesusu mulai. Yo, pon. Kita dilepas baru nih. Oh iya, matur sunnah ya, kayak mancing nih. Aja budok nih nomor loh.